jagae agama limang waktu ayo padha lakonana kanthi istiqomah lan Madinah luwe sampurna yen berjamaah coba duhur lan ngasar sholat saya keringet kok dibina mungkar maghrib isa iku jangkepe prayogane ditambah sholat sunah jo sembrono iku perintah agama eling ana ning donya mung sedelo sabar lan tawakal manembah mring kuwasa besok yen bareng munggah suwarga la ilaha illallah la ilaha Yen sewu monggo kasampe kantuk pakurmat sampur kula tugas jumeneng saya satu panggihan matur badun monggo kasampun pikantuk pakurmat sampur kula aturi jumeneng saking sasana panggihan matur subhanallah monggo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis wantine padha dielingke wis wantine padha anindakake adzan wis kumandang wayahe sembahyang ngadepi wajib dawuhe pangeran sholat nyekti jagae agama limang waktu ayo padha lakonana kanthi istiqomah lan Madinah luwe sampurna yen berjamaah subuh duhur lan ngasar sholat saya inget doh tindak mungkar maghrib isa iku jangkepe prayogane ditambah sholat sunah jo sembrono iku perintah agama eling ana ning donya mung sedelo sabar lan tawakal manembah mring kuwasa besok yen bareng munggah suwarga tompong nyelingake jamane semono nalika biyen-biyene tresno aku nganti selawase apa kowe ra kelingan janji pengen urip bebarengan saben dina mung tarasa
apa pancen sliramu ra krasa apa sliramu ra ketut wong rekoso urip ana gunung bakal nyidrani dewe donya perahu layar gendang udan iki sukete Yuk, cos. Yuk, jem kira. layar yen dina minggu pariwisata alon praune wis nengah ya piupya banyu tinera ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa lurah lesu ade jawin mas jebul wis sore wite kelopo katon gawe awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe matur suwun Matur sebanun, setelah mengaturkan pambagio kami ini jenengan ngarsa telah pepunden bini sepuh, aji sepuh saking para tamu kakung Pak Putri.